Thank you.
susu yang
barang iki sak iki rae menek glokom kok tak bisa apa. Oh, sing ati-ati. Pergawe. Lah kok nek rupa bagus glokom rae kaya apa iku? Ora kaya jembluk iki. Ora gak payu. Ora gak payu. Eh? Ada kasarau iki. Thank you.
Thank you.
Agak sih kuat. Dan masa tu mana tungkam anggone nak diri jodoh ini. Kira-kira perajuk. Westo, agak suwe ni tak kanggo yang mukui. Corona sebar barang ilu tanggapan lu. Thank you.
Kaya bintang bongko. Aku nek kowe mbok aku merangsang. Oh, iki wetan kok kerja. Aku butut boy ngeti ngono ae. Kok wis iki sabar. Wis iki pedet apa wedhus. Ayo berapiannya mau kaya sapi. Hei, anggap aja aku neikin dari jila mati ngolo. Ya, dang. Gue nendang. Iya, aku. Gue nendang. Gue aku kaya meteng. Wong bocah bagus sing kono dalem.
Aku mekoi, aku kasih teh, aku kasih.